datang di Kopi Jowo, channel yang membahas tentang kajian Islam, teknologi dan internet, hiburan serta pesan moral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Persiapan pengajian rutinan Rabu pagi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun lajengaken pengawasan ingkang sampun kita telah sesarengan wonten ing wekdal ingkang sampun kepungkur tasih wonten ing babagan thalabul ilmi. Ingkang thalabul ilmi menika termasuk merupakan salah setunggalipun cabang saka cabange iman ingkang nomor 17. Apa 17? Selerane umur 17 wa talub li ilmin thumma lakin hul wara azim kalam ar-rabbi wa tahur tuhsam. Masa talang lo, baik. No anu, lebu. Iki kata iya. Kata jenengan ini kaya personal. Iya maksudnya kan, iki ngos morat lagi. Iki ngopi terakhir ini. Oh iya. Warna wajah. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darin amin ya rabbal alamin. Qala wingi sampun kita midhangetaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma walau bainaka wa bainahu bahrun minna. Golek ngilmu sapa sira senajan diantarane sampeyan sing arep golek ngilmu karo ngilmu sing arep kita tuju punika wonten setunggalipun segara saka geni. Lautan lautan api kita seberangi dalam rangka apa? Golek ilmu. Nggih. Gunung tinggi, nyanyiane kiyaine ngono apa? Terus lagi. Gunung ato sepatu bedos. Lah, ngeten niki zaman sahabat niki nggih sampun dipun praktekaken. Nggih to? Kok lamun zaman semono para sahabat ora ana sing nyebar ngilmu sing ten mriko-mriko, ora ana sing dakwah ten mriko-mriko. Kok anane ten Mekah Madinah tok misalkan ya sing isan sing ngerti ya wong kono tok. Mane saat niku pula punika dipun perintahaken dening Kanjeng Nabi dipun nyebarno ngilmu, kon dakwahno agama wonten bumi ini Gusti Allah. Nah ini kan sampai utlubul ilma walau bisin senatan kan di Cina waduh ini ku jarak ya ini di sahabat sahabat yang mau ambil jabat ini kok dipun perintahkan dakwah perjalanan. Waduh ora karuan, nggawa kanca wong sewu. Niku sing dugi-dugi panggenan tujuan menika namung beberapa orang sing tesih. Niki perjuangan sing luar biasa dalam rangka nyebarno agamane Gusti Allah.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ai inna ta'allumal ilmi fardun fi jami'il awqati wal halati. Gole ngelmu sapa sira awit sangka bandulan ngantos dumugi luwang landa. Mulane sejak kecil menawi kula jenengan menika emut, sampean emut apa boten? Emut. Zaman cilikane sampean. Nalikane sama dikandut ibune, emut ya. Ndelok apa? Tenjeru weteng menika punika nggih sampun wonten setunggalipun pendidikan. Nyatane ibune dur terus Quran dirungokno, jarak ngrungokno ing anake sing ijen njero weteng. Ngendikan sing sae. Niki awet cilik mau dididik terus ngoten niku. Durung metu wis ngoten. Lagi metu perecet langsung dipun adzani, dipun komati. Dikenalno asmane Gusti Allah, Rasulullah, masyaallah. Kewajiban ya wong tuwa termasuk ngene iki. Didik dhateng putra-putrinipun piye amrih putra putri kula panjenengan sedaya menika saged nerusaken perjuangane kula panjenengan sedaya ingkang sae. Lah kula jenengan sedaya punika nggih termasuk merjuangno napa ingkang dipun perjuangno dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus sampai akhir zaman sampai kiamat. Pendidikannya pun Rasulullah punika kedah sampai datang umat-umat ngantos besok dina kiamat. Ini merupakan tugas kula panjenengan sedaya termasuk niki. Lan kenapa umat Muhammad menika termasuk kelebihanipun dibanding umat-umat sadurunge punika dipunparingi tugas sing tugase umat Muhammad. Kula panjenengan sedaya punika sami kelawan tugase Kanjeng Nabi Muhammad. Niki keutamaane umate Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane sampai umat-umat sadurunge menika dikepengin ya Allah Gusti, ijani min umati Ahmad, kula mboten sampe dadekno umate Kanjeng Nabi Muhammad sih Gusti. Gusti Allah dawuh, lho apa gak cukup kita dadekno nabi jenengan mulya. Nah, akhiripun termasuk mangke sing dipun kabulaken donane para nabi termasuk ulul azmi punika Nabiullah Isa alaihi salam ingkang samangke badhe turunaken boten statusé dadi nabi tapi statusipun dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugase napa niku wong? Niku wau. Nyampekno agamanipun Allah ngantos akhir zaman. Lan niku mboten saged menawi mboten mawi ilmu. Wal akhir hayat kula panjenengan sedaya ngantos mati pun awake dhewe ya ijin dipun didik dipun talqin ijin dipun warai dielingno dikenalno sapa pangeranmu sapa nabimu apa kitabmu kamune ya kitabe plek ngono. Enak jawabannya keliru ngono, dieling lo karo Pak Mudine, dieling lo kok ijeh orang eling, wis nasibe ngoten mawon. Dieling lo iku artine direm-rem, didem-dem, ben aja wedi temenanan karo malaikat sinekani yo. Nah, kok
krono ora kedi ora kedi sira cenah kedi temenan mlayu yo gedine sak mengkono nggih ta nggih anane ora kamot gunane masyaallah ane butuh setunggalipun talqin niku nggih niku pentingipun nggih tanggapi kalau bayi berdiandane dikomati kan kembali ke telinga kanan dibaca surat inang selalu yeah. Inang sepisan mawon bukan apa-apa sementing dibaca no inang selalu filaika tetap ikut dalam rangka supaya anak menika selamat saking perzinahan ngoten nggih maca no inang selalu filaika terkoder sama terus sama kotor ilah kerifi. Ane duwe anak sing kadung nakal, anak-anak sing kadung nakal dikandani maneni. Soale neng ngandani wis kadung nakal, wis kadung nemen daniku. Nek wayah turu, anake dibacakno nggon bagian sirahe bun-bunane wacano inna anzalnahu bil sholas. Ya. Apa nih? Ya. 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 Al-ulumu utawi piro-piro ilmu arba'atun iku ono papat. Al-fikhu nyatani ilmu fikih lil adiyani kanggo ngurusi masalah agama. Masalah agama ibadah niki ditata nangki kitab fikih. Aslinya ya hanya sekedar fikih ngoten mawon. Ya masalah kitab ngoten ilmu itu wadah sangat cuman bagian ilmu fikih itu sing bagian nonton masalah syariat muamalah munakahah ubudiyah termasuk apa mana janayat sing jarang di praktek non soalnya pada zaman Yusuf itu zaman Kanjeng Nabi itu pelajarannya orang Melayu hanya sekedar lafdul Quran kalih ma'anil Quran zaman semuanya orang ada ilmu nahu orang ada ilmu macam-macam orang ada kalau lafate Al-Quran diwarahno isine Al-Quran ya diwarahno pelajarannya memang loro zaman semuanya saya ini pelajarannya sekolah pirang-pirang lo, yo rak bidnah itu rak nganggo aturan sing baku, sing ini rak bidnah. Bidnah itu boten sekabeh perkara sing zaman Kanjeng Nabi orang ano terus dianak ano itu bidnah boten, boten kedah boten. Angin ku jenis ilmu, mulane awak dewi sampai melu madhab kapan sinten Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Maliki. Niku kenapa kok ijek kon melu? Soalnya memang tiang-tiang mustahibun niku memang benar-benar ahli dalam bidang itu menggali hukum-hukum wonten ing Al-Qur'an. Awake dhewe ora mampu. Mboten mampu apa meneh sing hanya ilmu niku mau krungokno kok YouTube. Mboten mampu meneh. Nggih. Lah pripun kok mboten mampu? Dalam menggali hukum menika mboten hanya sekedar ngerti maknane secara tekstual mboten. Ijeh butuh ilmu lugah, ilmu nahwu, kangge tata bahasanipun.
ilmu sorot, ilmu istiqoh, asal usul kata nih, nih aku tuh ngerti nih, ilmu maani, ilmu bayan, ilmu batik, ilmu kiroah, ilmu akoid, ilmu takwil, nih ilmu usul fikih, asbabun nuzul, terus ilmu nasih mansuh, nih aku tuh ngerti kape. Termasuk ilmu fakih-fakih, ilmu hadis, ilmu wahab termasuk. Limolas ngilmu minimal ini kudu dikuasai kalau ini wong-wong yang bener-bener sakit menggali langsung wonten ing Al-Quran dan hadis sipun Kanjeng Nabi. Mulanya awake dhewe derek imam madhab ini wow, kelaten butuh ngilmu sing semono akehe awake dhewe ini namun sebagian kecil memahami ilmu-ilmu ni kuat. Waktu bulan ilmu kedokteran nil abdani kedue biro-biro badan kanggo ngurusi awake dhewe senajan awake dhewe lunga ngaji yo nek awake lara takon karo sing ahli masalah penyakit awak masalah penyakit hati takone rene kiai ya. Limang perkara wis. Nah. Ya pujian ngurus loro ati kula. Nah, wan nujum lan ilmu nujum, ilmu perbintangan niku faedahe lil azmani. Maring pira-pira zaman waktu ngawruwi sholat. Ya ta? Kalender wayahe poso. Berapa sahun tak jadi tiap bulan tu kita orang yang mune, dia masuk bulan ini kita burung. Cuma awak tiba saya ngerti ni ku, nek rame ni ku nek banyak Arab poso kalau Arab bodoh. Kaje city ni entah yang geremung sih ragaman. Padahal dia tak ngerti dengan mune. Nengi. Wan nahu lan ilmu nahu lil lisani kago. Luwak utawa bahasa iki atus ingkang kula aturaken kula wau niku termasuk nggih ilmu-ilmu bahasa kangge menggali bahasa Al-Qur'an apa sing dikarepno Al-Qur'an. Qala al-muallif rahimahullah wa lam lan ngetiya sapa sira anna tahsilal ilmi sak temene ngasilake ilmu ala nawaini iku ingatasi rong warna kasbiyin nyatani ilmu kasab dengan usaha sing temenanan wasama iyin lan ilmu rumang-rumang fal kasbiyu mongka utami ilmu sing bongso kasab bongso usaha wal ilmu yaiku ngilmu alhasilu kang hasil bimudawa matid darsi kelawan ngelanggengaki deres wakiro atilan ngelanggengaki moco halal kustadi ingatasi ngarepe guru. Jadi ini katus ngeten iki ngaji ngeten iki ngibutin ilmu kasbi jenek sama iku ngoknotok ilmu kasbin itu bener-bener awake dhewe mentelengi kitab mentelengi buku bener-bener difahami dikaji dibanding-banding no nggih terus nek kiai-kiai dumutolaah nganggo mebasul masail masalah siji untuk buka kitab itu 10 jejer tapi iki bab iki bertuwabe perbandingan kitab nopo kene kok piye nopo nopo piye nopo nopo piye saya kan ngoten niku utung sampean agar kareng ngrungokno ngono iki padahal menggali hukum-hukum masyaallah di samping ahli ya memang kudu bener-bener akeh ndelese akeh macane di anggar pengin ngomong sing memang bener-bener ahli kutub buku bahasane kutub buku
tubuhku. Niku paling murah niku nggih. Maca kitab niku 100 lembar. Minimal 100 lembar. Sepuluh nggih. Terus kaya kalau mau niku masyaallah tuh mau tolak itu temenan. Ya wis pokoke sing penting iso maca, iso melek, mentolongi temenan. Usahane bener-bener usaha. Lah ngene iku ya ora hanya sekedar maca, ora sekedar ndelok teng YouTube mboten. Bener-bener diawasi karo guru. Guru sing memang bener-bener mumpuni wonten sanate. Sanat keilmuan iku wonten. Atus kalau ngaji kitabnya teniki guru-guru disik sapa sampai pol mu'alifin ini wonten gurune ini perlunya sanad ya teniku niku mau wonten istilah bocor pemahamannya itu terus gitu wonten sanad itu wassamai utami ilmu swing bangsa pengrungan gua ta'allumu yaiku belajar minat ulama isongko ulama bisamai kelawan rungokake fi umuri dini ing dalam piro-piro masalah agama wa dunia lan masalah dunia wahada utami ikilah at-ta'allum as-simai wahada utami ikilah as-simai ngilmu sing bangsa pengrungan layak sulu iku ora bisa hasil illa bi mahabbatil ulama kejaba kelawan demen ing ulama. Jadi menawi kula jenengan ngilmu niku mau ilmu rungan niku boten badhe hasil ngilmune nek memang awake dhewe ora seneng karo ulama ya sakjane ulane supaya hasil awake dhewe ngaji rungon ya seneng dhisik karo sing dirungokno sing ngulang iku jenenge seneng wal ikhtilati lan campur ma'hum sartane ulama gelem awor gelem ya gelem takon ngoten iki campur ngoten iki ora hanya sekedar krungokno ngilmu kok ulama YouTube nah niku jenenge ora campur wonten ikhtilat niku ikhtilat niku ki anten awal ngoten iki sak majelisan ana setrume beda tetep beda sampean ngaji teng YouTube karo sampean ngaji teng ngajengi guru secara langsung soalnya guru secara langsung ulang ngoten iki nggih di samping maulus bareng-bareng dungo di fatihai ben ono setrumi ring sampean kabeh iki ben supaya ning ilmu iku mau bener-bener tekan ono ing atine wong-wong sing bener-bener rumo lagi wal mujalasati lahum lan lelungguan kelawan para ulama wal istifsari lan ampeh pertelo minhum sangka ulama gini ampe-ampe petelo artinya ampe petelo itu nek dik mau kiranya diterang noko jen kurang jelas konek rampung jaluk penjelasan ibu takon menek piye ampe jelasnya ke piye ini uang murah jelas soalnya mau pahwaya apa diterang no itu dong ngomong dewi ono sing ngono iku ono sing ngantuk ono sing hanya delok mano. Akhire diterangno ya ora patek paham. Iki sing bahaya meneh sing ora paham terus tekan omah cerita. Iku malah kok dadine salah paham. Mulane istifsar amrih pertelo. Iki kudu jelas supaya awake dhewe ning nglakoni ibadah cetha hukumipun caranipun diwarahno ning wong liya nggih mantep. Modalnya sama kelas nggih. Nggih.
wangi ngeten niki ya. Timpun. Wa yajibu 'alal muta'allimi ayyan wiya bi tahsilil ilmi lidzallahi ta'ala wa akhirah. Wallahu a'la bis-shawab. Al-Fatihah. Terima kasih telah menyaksikan Kopi Jawa Channel.